Kampasku mau ning kono mar kok mambu. Mambu. Ya. Oke, Mas Pang iki kecet iki. Hah? Cek. Ning kono. Ya? Lah ya. Tanganmu piye? Tanganmu piye? Ya krim, Pak. Ya di foto ra. Ah nggo DP. Hei, hei. Aku ngide, wae. Mundur nah. Eh, mundur ancang-ancang nae. Oh, atas mana kita? Satu cepet. Satu cepet aja.